Ini beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek ngono aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko ngono aku ora lho. Nah aku senenge ngono mulasa nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae kok dicuwili enak banget. Udah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosongke wagu gembus kok ora gos. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya nek ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya sok rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing nggonamu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagetnya terus langsung semar gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Pirange. Nah, iki rada mothok. Aku wis sing begijak-begiji iki sepet nang mripat. Tuwekan ora. Sapa iki? Anak buah kula. Weh, lah nggawa sindan pira kowe? 8 sinuwun. Nah, engko tak sawer. Aja kuwatir. Sindanmu sawer siji-siji engko nyelawe. Wah. Sinden kok sawerane nyelawe. Sing ngirit ora boros-boros. Ekonomis. Nggih, Nak. Iki Mbak Orisa. Ya, asli saka Piyungan. Ngono ya, Mak. Aturke apa, Ngger? Tetembangan sing kepenak. Ya, monggo. Nggih, nyuwun anu nggih, Pak. Tandha mata. Tandha mata? Nggih. Ya wis tandha mata. Matane sapa? Ya. Ya wis. Dibawani tandha mata. Nembang apa iki? Tanda mata.
Sing piye kuwi tembange? Kula nggih mboten ngertos. Wah, nggih ra penak buadem meneh kowe. Wah, jan kejeme ra jamak-jamak ora. Membani merati Wis bojo urung iki? Sampun. Oh ya wis. Sampun. Wah, mbaya ngendani Wara Drupadi kok tapi bojo urung. Nah iki lho duwe bojo Wara Drupadi ra sida. Oh ya nekat banget ra sida. Ganda slowa swira montang manting tanjena neno kang masih rodoh wong bagus bisa gampang teman ambeh beda ya nah mangga ya senadyan to ora nesta
Nganti ra krasa aku. Ngerti-ngerti wis muni sampun, Pak. Iya. Saking penake le ngrasake dadine. Dereng krasa. Durung. Meleh napa, Pak? Nah. Rasa sok aneh-aneh semua. Iya, wah, apik tenan ki mau Mbak Orisa. Dengan lagu napa to lagon Tondo Mata. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ki aku tak nguncaku no. Ya, engko yo sinambi kalane nganggul iki arep ming piyayi sing cala hina tegese cacat netra ning nek nembang apik. Oh iya. Sapa? Mas Fajar. Ya. Ki tekan dindi ora weruh dalan ning mesti nunuk. Mulai iki tak apresiasi wong iki. Ya. Pancen bener ngono ya, Mak. Ya, dibajutake saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak. Ya. Gue nek musuh tak jodoh ke Elisa malah mesake Japar kemen di mata-matake malah ngrekesa. Mboten nggih, Pak. Heeh, kuwi ya termasuk mata-matake. Kan nih Mas Fajar Jafar. Kayak contoh. Heeh. Padha karo bengine iki to. Sapa? Padha karo bengi iki lho. Bengi iki. Bengi iki kan ono tentang iki lho banyuluhan dinas sosial iki kan. Heeh. Kan Mas Jafar iki sajane salah satu iki apa jenengane PMKS. Penyandang masalah kesejahteraan sosial, salah satu orang yang difabilitas ya. Dadine iki kudune deknen ki sik menerima. Tapi kan delok Mas Jafar iso tekan kene, iso golek duit, iso menafkahi keluargane, berarti dia ora menerima tok, dia tetap berjuang. Oh. Jadi inspirasi. Iya. Ngono, iki dadine ngerti iki mesti ceritane ngopo iki. Acarane iki lho, Pak. So, acarane halal bihalal. Halal bihalal, terus apa meneh, Pak? Terus Hari Bayangkara. Hari Bayangkara. Terus yo kuwi penyuluhan dinas sosial kuwi. Nggih. Jenengan ngertos mboten niku? Apa nih? Niku PMKS kalih PSKS niku lho. PSK ngerti aku nek PSKS ya. PSK apa, Pak? PSK ki pesepak bola kompetisi. Oh, pesepak bola kompetisi. Ora iki ceritanya tentang penyandang masalah kesejahteraan sosial. Karo sing siji nek rasalah ki tentang potensi dan sumber kesejahteraan sosial. Jadi nek masyarakat kuwi dituntut sing merasa mampu ki ngewangi sing ra mampu ngono lho. Nek sing PMKS ki sing ra mampu nek rasalah lho iki nek ono sumbere ya nawa iso berbincang-bincang ning kene ya syukur. Iya. Tapi nek rasalah itu kita sebagai misalnya kita merasa punya, kita berarti PSKS itu karena bisa dilakukan oleh orang 18 tahun ke atas. Nah, dia merasa duit luweh ya iso memberi untuk yang PMKS ngono lho. Sing dia merasa tidak saling membantu ya. Iya, sing dia iki punya masalah sosial dadine orang duit kakean utang, mbok menawa kowe kakean utang ra, Pak? Kowe golongan ngendi maksudnya? Aku ki golongan ya sok-sok ya utang. Ya kudune sing memberi ngono, itu menyadarkan kita. Ya bener, kudu ngono kok ya. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Sing mampu ya memberi yang tidak mampu itu. Nah, misalnya ra mampu secara duit ya paling ora mlebu organisasi masyarakat ya iso lewat tenagane. Ngewangi ngono-ngono kuwi, Pak. Dan kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong itik dedep ngenehi. Nih ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham ya omonganmu teng pecotot ra karo-karuan iki. Apa pecotot iki piye to? Teng pecotot ra karo-karuan lho. Lah iki iso ade ngene, Pak. Jadi dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya teng pecotot iki. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Berarti ki mau ya dititipi saka dinas sosial kon mensosialisasikan tentang dinas sosial mau wis tok aturake. Ngono ya, Mak. Wae kaya pengamen-pengamen barang kuwi to apa gelandangan-gelandangan kuwi ora entuk saiki ning perapatan-perapatan kuwi ora entuk. Ya, telon ra apa-apa.
Ya. Ojo, nah iya kabeh ra entuk perapatan protolon ra entuk. Iya. Ku mergo sing menehi karo sing njaluk padha-padha entuk denda. Entuk denda bener. Iya. Ra oleh ngene ning dalan-dalan. Heeh. Nek ngene ning panggung wae nyawer. Malah guyu dhewe. Iya. Oke. Ayo karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang napa, Pak? Terserah kowe iki ana sing nyuwun kangen iki lho. Saka kangen. Soto Rejeki. Oh iya. Keluarga Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki, Jalan Panembahan Senopati, Karasan Palbapang Bantul, Ngayu Jakarta. Ya. Kula mboten apal tapi ne ngangge catetan nggih. Kangen Pitung sasi nika to? Hah? Pitung sasi nika to? Ambo. Aku ora tau ngitung kok. Pitung Aku sasi mboten yomen, pati bolong sasi apal. yomen. Wis arep layan. Iya. Pitung sasi. Ah, dibawani kangene. Nggih. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Was lawas anggonku Tilu. Nek sing ngandani tatin sok dijelomprongke sak. Ah digawa wae. nanging hamong leledo Nano ngelingono rikala dinaga pungkon Ramonate sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Oh, monggo. Napa, Pak? Mboten ketok. Aku kang nandang asmaran jenar wong bagus musadane wong kangen Tok. Kula apalke. Oke? Ya ya. Matur sembah Saka Bapak nuwun.
Budi Sutresno Soto Rejeki. Ya, besok kon mampir sa. Nggih, sesuk-esuk to, Pak. Nyoto. Oke banget. Sinden kok ming panganan. Ya ora apa-apa kok ya. Nyatane ya mbok menawa Elisa gelem mampir neming kelangan sak mangkoke rak ya ora bakal tuna ya Mak. Wah, pokoke Mbak Elisa iki ya pinter dheweke tanggaping sasmita ben kon penyuluhan apa jenenge dinas sosial ya terus sinau. Ya matur sembah nuwun. Ayo dilanjut Mbak Tatin. Ya, jumeneng Mbak Tatin, monggo. Kangen wong kangen ngene-ngene rasane rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi. Ora ya. Aku men teruske rindu-rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang po salto. Nggih, maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh, nggih. Ya, bebas saiki arep anu interak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang? Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Mbah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wau ten HP kula. Ora saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Iki soalnya Japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu kuwi nek wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. Ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ngamplop tok. Mau wis layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Yang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhet. Ya. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok suwe-suwe penganggone saya akeh, penganggone saya akeh. Apa lho? Aku ngendhet panyunan lagu kok mulane kok telung dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya perlu to tak kekke kas. Ora Nek ya. bubar kae tak nyondo. Nek dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo kene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Besok ora kaya ngono kuwi ana layang gak aku. Mboten nggih ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ora? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu. Ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah, Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Japri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regudu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasingging ukara ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angrepta wijiling pangapura. Wis kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak Siapke apa? mbleh pitik pe papat sing urip loro.
Lah nganti ro primangku takon, lho sing urip sing ngono, nek ana sing kira-kira sinden teko jene tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rono meng dibulake gembus e. Utuh pitik. Ajare kowe senenge gembus. Ayo tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya, kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Goreng. Mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbok. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Monggo ngono aku ora lho. Nah aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosongke wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ora gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya sok rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing nggonamu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semarep gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngempleb duit 100 kok ora. Kula kira ngempleb lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gede. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pirang iki apik lho, iki apik lho. Iki lha aku ora cukup mas semene iki. Apa? Ayo mbok, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kae mesti alah ya ampun ki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Lah. Lah? Ora apa-apa. Lha nek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Wong sinden. Ning Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe ya ngraga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ora bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Kok isin? Gayane muni ada iki kurang sithik ning jane ning kene segegem pisan.
gegem ora ana sing digegem Unta patung. Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem. Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ayo gawe. Mangka iku dadi katerus nanku ngalor ngidul. Tepung kelang ben kecul. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan le. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Oh, Pak. dalem, ya. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ya. Ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget kok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula maaf. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maaf. Malah ning angkringan. Nggih. Oh iki. Ah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semah aku. Dasare kuwi ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le omong ora. Apa sing apa iki? Ada. Piye? Ambo. Oh, budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suarane ngene. Ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nasi suarane apik mah ngono. Pak Senang. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Seno ayo ngono ya. Wong sasuman mrih ngono. Kodole bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ya doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tekan ngendi mau karo? Yo tengahnya. Saiba Bungahing atiku bunga rasaku. Ayo rasane. Nah. Aku kaya kamu nih terus. Diam Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Sekon ngisor apa dhuwur? Sekon dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak. Pondong. Ngono, sekon dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur.
Tak kunci. Songka. Kowe iki latah kok. Sing latah iki kowe udu Orisa. Lah kowe iki seremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetokane arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal Yen mulai bak. Piye ora? Ayo. Mulane ora sindhen kok cerewet wae. Barang sae cenggoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora Iki rasa sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggonge. Ha ya ben. Wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Ha ora gathuk. Yen mulai bakal tak Kondong. yo pandang Ya. Ngobengi. dangdut alon wae ya. Hah? Yu Wahyu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Kok gak kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan ro buta cakil. Ah iki Aki nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Iya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Ah, men delok Leo joget piye ngono. Iya. Aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombiar-gombiar. Kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Kayak jam-jaman.
Banter banget ayu. Wes seneng ning banter. Ayu. Aku di jam-jam ke men. Jeng jeng jeng. Aku ora ngapale jam-jam. Jeng jeng ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko njajal nek iso. Ha iya, wong ras ngene Dek. Tenan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem Dek. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk. Ngomong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Kon alon malah saya banter. Dase atos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Iki jane nek nggo joget pi nak buah lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo entik ini ki sapi kok. Monggo kowe ngenti-enti jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Arep neblek piye adoh kok ngono neblek. Mak